Mosok ngaku dhewe ngantuk lho. Tak simpen ning jero kamar. Dadi sule brengsli ramu. Tak simpen ana atiku. Liya wektu nyanyi karo nembang sing tak pikir ora apa-apa. Sing tak pikir iki lho sing ngurusi sapa. Ya turu bantali watu-watu gene goyu. Sak. Alhamdulillah muji syukur dumateng Dalam Allah Subhanahu wa taala. Kabare mesti sae nggih. Mergo iki kajate Mbah Nyai Ageng Ngerang tik piye-piye kudu dileki. Titeni anggere sing mulai sik. Oh, nek sing ijen ning kene muga-muga sehat ora ana alangan sawiji apa rezekine akeh nek sing mulih mbah ora roh aku. Niki saderenge guyon niki enten anu sing montor sing durung dipundhut mergo niki ajeng ditutup sepeda motore sing kedah dipun pendhet sakniki Mio H2886 OH. Iku gak diwaca iku. Berita kehilangan. Telah hilang sebuah ceret berisi kopi. Apabila menemukan mohon dibawa ke Panjaan beserta gelasnya. Ditujukan kepada panitia. Oh njaluk kopi tibake. Kopine wis turah-turah nggone Pak Tun ya ana, panitia ya ana. Kowe menehi informasi kok ora becik lho. Lah kudune piye? Ya sing kagungan kendaraan termasuk nomor platipun menika saged dipun pendhet amargi panitia juru parkir menika kesel Bapak Ibu nggih. Mireng mboten? Wong iku ora ndek motor kok mbok amuk. Kowe gak di motor. Rene cedak mlaku, mama rene bareng aku kok mbok omongi. Ya ki kajate syukuran 1 Muharram 1440 Hijriah. Titenane gampang Pak Klenteng. Titenane piye? Wong urip angger sasi sura kok diwenehi rejeki. Setahun bakale kedunungan duit sing akeh. Kuwi mesti mergo apa wong Jawa ora ninggalke adat Jawa. Piye iku? Angger kaya ngene iki pamane ngawiti sasi sura kok entuk rejeki bakale sak menggurine golek sandang pangan termasuk Kyai Ngerang kene rezekine malimpah ruah mati ketekuk. Saya sing nonton. Berarti lu meber piyai kene kabeh. Betul. Lah iku nek sing nonton. Lah terus sing ngene iki piye? Lho iku mang ngombe apa kowe?
Tak pengen ngombe ronda perang gatek kowe kok. Malah husnul khotimah kowe. Kok husnul khotimah iku apa ora perkara ngombe ya. Lah iku mblenger iki lho nang isor lampu. Mergo apa Pak Klenteng? Heeh. Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Maksude Aja turu bantalan merang, aja mangan ning isor apa iki longan. Heeh. Maksude sing dikarepne aja turu bantalan merang. Wong urip iku aja seneng turu melek barang kaya wayah sasi suro ngene iki. Ngono ya, saya nak ndek bengi malah apik ya. Aku ngumbah gaman dik bengi. Gamanku tak umbah. Rupa keris, tumbak. Wis gamanku cok iki tak umbah ning Kampung Baru dik bengi. Wong kok ngono, wong kok ngisini-isini wong lah wong sing gerang sing tuwa ngene meneh ndek Kampung Baru. Cerak nggone suyek paras ora tau tek mecak kono aku. Gak tau kowe. Ora tau. Sebabe apa aku nak rono sepatunan kok. Kuwi jenenge wong kucluk. Mula kan ngene, rezeki akeh sithik kersane Allah Subhanahu wa taala. Mula ana perangane wong sugih karo wong melarat. Wong sugih karo melarat iku jelas bedane adoh kok. Bedane apa? Ora adoh piye wong perkara entute suarane dhewe-dhewe. Masa iya? Iya. Ngentute wong sugih karo wong melarat iku beda. Beda. Nak kaya sing ngentut wong sugih upama Pak Lurah. Pak Lurah iku lho awor wong akeh upamane nonton ketoprak upamane iku ngentut duit Pak Lurah upamane. Ngono iku ya kiwa tengene ya ngelokno pripun Pak madarane lega. Mergo sing ngentut Pak Lurah. Pak Lurah piyantune ya sugih. Sugih. Lah jajal sing ngentut aku duit ngono ya ngelokno ya ngene. Sing mbok badhok iku apa kok batang. Lah iki mergo ngene lho Pak. Lah piye? Ya ora terus kaya ngono kok. Wong iki wong bahagia ya ora kaya wong melarat, wong ku ndek garis dhewe-dhewe. Ngono ya. Wis ginaris saka ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Nek iso iku ibadah karo ibadah didadekne siji. Tegese ibadah iki salat sembahyang, nek ibadah iki termasuk ngamal sedekah iki sing diarani ibadah. Kaya piyai ngerang iki sing diarani ibadah sedekah rasa. Angger wong gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dungane wali siji. Berarti piyai kene lah klebu ibadah ya. Ibadah ini. Ning apik lho ketoprak iki mang sedina suwi dong ibadah kabeh. Ketoprak ketoke gegere ngene kok mau ketoprak iki gak urunan lho, Gong. Lho. Mosok le? Ora urunan takoki anak urunan. Ketoprak gak urunan, Mak. Urunan ngono kok. Le urunan wengenane iki mang karek delok bloko. Oh diantem watu cengel apa modar. Lah masa ana ketoprak mae terus ditarik urunan, Mbak, urunan Bu, masa ngono. Le urunane wengenane wis rampung, iki ketoprak main karek delok bloko ngono. Iki jenenge sedekah rasa partisipasi masyarakat dengan panitia kalian panjenenganipun Bapak Lurah nyengkuyung. Ya apa iki acara haul Mbah Nyai Ageng Ngerang. Ya mula ya ditis-titisno muga rezekine piyai kene kabeh do gangsar, do rezekine akeh panjang yusma, sok taun ngarep siswa budaya mrene meneh menawa. Ya terus siswa ya Mak ya. Angger toprak gak mbok larang ndak ya nanggap neh ya ora Mak. Lah kudune toprak ya anu taun kok. Alah kok anu taun ku piye? Lho anu taun pengenane 2017 ketoprak 17 juta, 2018 18 juta. Iku lho ndengenane tahun 2019, tahun 2020 nganti 2021 ketoprak gak didol. Masa ketoprak gak didol? Lah didol piye kok ketoprak dicekek corona? Ya ora perkara ngono kuwi ya Pak Klenteng tak omong ya ketoprak gak perkara ora perkara taun. Ketoprak nek milik ditanggap karo piyai ngerang kene carane gampang. Secara market dan manajemen kudu diatur. Aturane piye? Nek ning daerah kono toprak daerah gabus ayen mbok dol 12 juta, 13 juta ora masalah ya. Ora masalah. Nek nang kene langganan ngene iki dolen 4 juta rak nanggap terus. Ya apa ora Mas? Cocok ora? Wong yo barang ora kulaan ae, weling ora gajah 2 tahun dipangan tikus. Apa mbok dol 4 juta? Lho 4 juta lho. Pemaine yo komplit ta ora? Yo carane no Pak Klenteng toprake ora sakake sithik ae. Toprake pemaine loro panjake nganggo YouTube ya Mak. Toprake ora sambuk panggung yo gelarno kloso ngono ae. Toprake pira? Loro ae kowe karo aku tanggapane 4 juta, bayarane sithik, rokok ya sithik, lele sitoke kenek nggo mangan wong loro. Lha iki mang lho lele seduna entek.
Watak kowe lah aku mbok umani iwake lele aku dak ndas ya. Lho kok ora piye 4 juta didum wong loro, kowe 1 juta, aku 1 juta. Lho, lah 4 juta kok. Kowe 2 juta, aku 2 juta teng. Ha iya berarti aku 2 juta ki 2 juta. Lho, lah sone. Lho. Mosok nganggo speaker aktif. Yo nganggo sone Mbak Seto sing apik, sing wis jelas, suara jelas, harga tidak dibahas. Dibahas apa wong ngene njaluke 17,5 terus kok ora dibahas. Lho iya no. Seto lho. Mula diarani sik. Lah sone pira? Sone ngene iki 2 juta sing apik ngene iki gemlegur. 2 juta. 2 juta gemlegur. Wah tanggapan 4 juta ra dipangan son blok kok. Ora apa-apa, sing penting seniman itu bisa berkarya sudah bahagia. Duit 4 juta dipotong son pira? 2 juta. Duit kari 2 juta. Berarti aku 1 juta, kowe 1 juta. Lho, lah disele. Lho. Mosok to prape mbok kei lilin kaya nunggu celeng kowe. Yo nganggo lampu wateng, kowe kok goblok apa? Ora disupen noncor ngono ae. Yo ora yo nganggo lampu. Lah disele pira iku sak set ah. Disele ngono kuwi 500 wengi. 500 ae. Iya. Duit kari 1.500.000. aku 750, kowe 750. Lho lah sing ngeprak. Lho. Sing nonton iku perlu to, Pak. Sing nonton perlu. Angger bejudat-bejudut ndak wis. Iku masa maling toprak. Yo toprak yo nek tutuke tukang ngeprak iku. Zat to. Ngono iku pira tukang ngeprak wis ngono iku? Tukang ngeprak ngono kuwi nang tuwek ngono kuwi larang. Pira? 500.000. Ala ora digawelah nek iku ah. Berarti duit pijeh pira iku? 1 juta. Aku 500.000, kowe 500.000. Lah mobile piye? Lho. Toprak mosok mbok kon teko numpak angkong ngono. Ya numpak mobil lah ben ngetren ateng dagelan iki kudune ndek mobil. Oh goblok iki. Nunut motor ambulan liwat ngono piye? Ya ape nunut amat wedhus iku kok. Lah mobile pira ngono iku? Mobile kuwi nek tumpakane Inoparebon sak ngrentale, sak sopire, sak mangane 1 juta ngono iki. Juta? Iya. Ape mlaku ae aku nak ngono ah. Mosok gengsi no jaga imet no. Lah dhuwit karek pira? Entek no. Mateni wong. Lah aku karoke piye? Mangan lele setugelan mang apa? Toprak sedina sungi entuk lele setugelan. No. Lunga ta ora aku iki ah. Lho kowe melek apa ora? Lah lakone apa? Rasa angel-angel ae sing gempang wong kulino ndelok. Lakone suminten edan. Ngono iku. Aku dadi suminten. Suminten kok lanang lha apa? Lho lah aku dadi sapa? Surata. Surata ku dak tanggeku bakal tape iku malah. Subrata aku Pak Am Bupati Trenggalek Dibyo Ngalim. Kuwi ngono. Soale dapuan gede dhuwur kuwi angel nek ora kaya aku. Bupati ngono iki gak iso. Bupati gede dhuwur kok setugel iki piye malah. Ya saiki ndak ora tau wong gede dhuwur piye cah. Ora iso wit toprak ngono kuwi nek ora kulino ngene iki. Lah iku panjake teko ta ora mang ora mbok metrek teko panjake ngono yo toprak yo ngene iki teng iki sing sewane larang. Mosok iku sewane larang piye? Iso iku kabeh melok tak dandan sik ketoprake. Dandan sik. Wah iki panjake kira-kira teko ta ora ya cacah. Njajal tak kentungane nak menawa persiapan. Panjake ora disebut ya piye ya aku kok bingung ah. Kandhani kok. Itu ya wani ketoprak main terus ya. Ketoprak niki siswa budaya pun 83 dina ora tau prei, ora tau mulih kula dhewe lah bingung kok. Ketoprak 83 dina ya ora tau mulih ngene aku lah pikiran kok. Bojoku ndak turu awarsa apa. Lah kaget aku. Sadu bilah melok kaget aku. Melok kaget iku piye wong urung tak ekstra panjake. Teko urung kok iso malah cacaya. Muni.
bupati kok sikile temangsang. Kowe wong bupati duwe dhuwit kok mbok atur tak tuku ndasem matek engko. Aku wong duwe dhuwit bupati mbok atur. Lho sing dicakepan kene kok takok. Aku lah mikir lho wong ketoprak oman ndas lele kok ngene ya. Aku ora tau browsing kuwi e. Browsing ku ik entik kok. Nger Subroto putranipun Rama Nger. Sliramu tak timbali ning pengarepane Rama ampun pirsa to Nger. Mergo apa Nger Subroto kuwi iki putraku tak gadang-gadang minangka dadi sok ben yen Rama wis kapundhut sliramu bakal lenggah. Ya aku tak omong acah. Toprak arek omong dhewe, arek aku melok kok omong dhewe. Nger Subroto. Nggih dawuh delem. Kowe tau ndelok toprak ora? Gak tau nak main yo terus melok toprak. Kowe ora tau ndelok toprak ndelok. Ora tau aku ndelok toprak bakaran ndek nanti diamuk kok. Ndelok BF ae kuwi apa? Anjen lagi nyeneng-nyenengi yo. Nger Subroto putranipun Rama Nger. Aku piye? Kowe tak bacok matek lho. Aja gawe aku emosi, aku jadi geding lho. Dawuh Rama. Dawuh Rama. Sliramu tak timbali ingsun ning pangarepane Rama Nger. Ana wigati sing arep tak aturke karo kowe. Kowe rak ya wis ngerti apa durung? Aku malah wedi ah. Iki anake tapane kok galake ngene pripun jenengan kok galak niku pripun? Subroto Kulon. Kula. Sliramu tak timbali ning gone pangarepane Rama ana wigati sing arep tak andharke karo kowe ya Nger. Nggih. Mergo Rama wis sepuh. Rama wis tuwa wis ora kuwowo. Ngemban amanah ning gone ngerang kene Nger. Kok ngerang? Kulo toprak iku ditok Trenggalek. Ning gone Trenggalek ora ana liya sing lenggah ning gone Dampar Kabupaten dirimu Nger. Nggih saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sembah pangabekti mugi kula kunjuk Rama. Iya ya Nger tak tampa ora lali puja pujine pangestune Rama enggal tampanana Nger. Kersane gemletak teng mriku. Saduk gemletak. Tak tampa minangka ndadosaken kula lebetaken manate kula Rama. Nggih kula tampi mugi dadosaken jejimating kula Rama. Subroto. Kula. Ki ana wigati sing arep tak aturki karo kowe. Nggih. Kowe arep tak dhawuhne karo suminten gelem apa ora Nger? Kepareng badhe matur Rama. Menawi panjenengan dhawuhke kalih suminten nun sewu Rama jalaran kula sampun gadah pacangan Rama. Sapa Nger? Mboten setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 11 12 14 15. Kowe ku ngramal nomor ta apa? Kok geding aku? Malah ngene aku mbok anu ya ndasku kaya bokong kethek. Kok saya tua kok gak diramal. Mulane aku ngenes. Pripun Rama? Kowe boten sanes tunggal kalih 3 kula sampun gadah pacangan nggih menika cempluk warsiah Rama. Subroto. Kula Mbok rasa mbadari dawuh Rama. Mboten. Kowe iki cilik tak gedhekke gedhe tak pinterke kok malah arepani karo wong tuwa to Nger. Nanging kula mboten saged mblenjani janji kula kalih cempluk warsiah kok Rama. Subroto. Kula rungokke. nggih. Kowe tak dhawuhne karo suminten gelem apa ora? Mboten. Gelem ora? Duh lakone mandak kliru acah-acah. Ndas lele kok neraka blok kok. Subroto. Kula Rama. Aja lah rocah jebule. Aja gawe pinggete atine Rama iki. Mboten pinggit kok Rama. Kowe tak dhawuhne karo suminten gelem apa ora? Mboten Rama. Kowe gelem ora? Gelem ora? Gelem ora kowe? Gelem ora? Laren iki ndas lele kok bokongku panas. Gentenan aku pakane nang ngono. Mati engko. Kowe iso pakane apa ora omongane ngono kuwi lho. Aku toprak cilik mula kok. Orane antagonis lho. Kowe tak gendang-gendong nalika melu Wahyu jeh cilik umur 10 tahun wis melu aku, mosok aku rasa dadi ketoprak. Ayo main-main. Dicutok alem. Dulu dang. Ora bayarilah pajak iki kok. Bayarane. Ayo ah.
Gong. Kowe ora iso nabuh ya wis. Ora iso ngaku ora tukang keprak kok. Mulane so nek tukang keprak iki gene tak wakilane. Wis kakel. Ngene kok luru kok. Rinenggo saku ki pakurmatan. Lah siarno lah. Kang Agus Tiara. Ketoprak ape bar mbok siarno. Sesarengan sandiwara ketoprak siswa budaya kagiaraken lumantar radio Harbos FM. Dipun sponsori kalian Puyer 38. Selak lali aku iki kok ah. Iku mandek ah. Masa kowe nabuh cilik ngantek tuwek ya ora iso mateni. Dulu ndang tuntak ngono lho. Oh, ya ampun yo. Mbah Jamsir. Yo gelut lho iki lho. Durasi lho kok. Aku malah ora iso aku ngandani subuhan barang ya. Ger lurung. Mbah Seto diselem pedhot ae, Mbah. Kowe Pak sing mateni, Pak. Aku timu satru karo pajak karo bongkrek aku. Perkara ucine ra tak tuku. Ger putraku lurung. Yo. Etang nyapa kowe kuwe. Wong kowe iku biasane turu kok melok naboh. Biasane yo ora ngene lek ta. Oh dagelan kok nesu karo yoga lho. Wonten dawuh Rama. Ger putraku Subrata. Wonten dawuh kula Rama. Apa kowe ngerti tak timbali ana pangarepanku? Ngertos Rama. Nek kowe wis ngerti sepisan kemarasuan nggone Rama. Nggih. Aku rak wis sepuh to. Kowe mati no. Ya ta. Astagfirullahaladzim. Aku mah gak ngono lho. Lho lah nek tuwa iki parake ning ndi mosok Aku wis sepuh kanggo nglengser kawibawana ning Kadipaten Trenggalek. Ora ana siji ora ana loro ya mung kowe. Nanging sadurunge kowe kudu omah-omah utawa palakrama ya, Nggir. pripun Rama? Kowe kudu palakrama tak dhawuhe karo si Suminten. Gelem apa ora kowe, Nggir? Pripun Rama? Kowe gelem kudu tak dhawuhe karo Suminten. Kalih Suminten Rama? Iya. Purun Rama. Lho, Kula menika atut gawe Rama. saiki ndak lali ya mawon. Nggir putraku Subrata. Wonten dawuh Rama. Rungokno tembunge Rama ya, Nggir. Nggih. Kowe maraking pangarepanku, sepisan marak suwan nang nggone Rama. Nggih Rama. Ping pindho. Kowe arep tak dhawuhe ora ana siji ora ana loro. Yo, karo si Suminten gelem apa ora? Purun Rama. Kula panci pun tresna kalih wanita ning mboten enten sing purun Rama. Ya lho bar nek iki ah. Kowe tak gecek mati lho. Lho, ngapa Kowe kok? ora lakon ketoprak ta ora? Lho aku lakon iki lho ngerti. Iki lakon iki Rakuti to. Nek Yanatan Rakuti apal. Rak sing ketoprake ya. Lah yo Rakuti ku ketemu Ultraman. Terus musuh Power Rangers iku awan. Bengi iki lho barbarane. Terus dipisah Shinchan. Engko terus anu gelut karo Spiderman. Omongan kowe iso iku jeneng ngakali wong tuwa Lah kowe ora ngerti Sumintene kok. Lah Suminten ana. Lho lho, Suminten yo enak. Enak ana ya ditokno. Lho. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ora ngono, Gong. Napa? Sumintene sempole kok ngono kaya tukang becak. Kowe kok mikir sampel, aku mikir joget kok.
Piye? Bareng joget megal-megol ngene. Heeh. Bokonge ombo padha citakan wajan. Sing tak pikir mek sitok. Apa? Sempake ukurane apa kuwi? Takok bojone among-among ya. Pengen tau ukurannya apa? Double X, Mas. Double X. Iya. Double X cilik kok gede dah. Ora roh aku. Aku bojo ora tau sempakan kok. Lah sempakan. bojo merah sempakan Iki Mas. jenenge ora kaya aku. Lah, iki lho. Aku lho sempake dadi siji wong jenenge wong tresna. Arep bojomu. Jenenge garwa sigarane nyawa sigarane jiwa. Sedemuk bathuk senyari bumi. Iya. Sempak gentenan dadi sitok. Iku lho aku ana rendane tak gowo. Arep enek saiki. Ora kenal ngono ku. Kowe ku ngilangno masalah kok. Lakon ketoprak mung kowe kok iso aku bakali. Lah iki sida sumintenan iki. Seminten apa bak ketoprake? Biasane ra lakon suminten edan. Iki suminten kocluk. Lah biasa. Mergo kene kulino ngombe pil cemoh. Lah biasane nek ketoprak yo joget ngono terus disangoni. Oh iya. Wong endi mah. Wong asine kaya aku dadi dagelan wis wegah kok. Nak biyen ngono jaman nomku. Dagelan ngene iki taman dhisik dagelan. Sawale dagelan jaman biyen ya sabun, odol, sikat, paling rokok ngono iku. Saiki anggere metu sen tok saweran kok. Kowe Cemek mang duwe wong kene dintekno. Lah, saya aku dadi suminten kok gak umat. Alah sikile mlah coplok. Lah aku cara gelem malah ora dadi dagelan. Dadi apa? Aku lagi didadekno tentara Pak aku mau. Lah perkara Cilik ngono. Mergo nek bedil-bedilan jare ora kenek. Musuhe bingung terus dikon oleh. ora ono mangke kondi kok kondi. Lah, Bacaan apa? Ketoprak gede kok mbok rusak ku piye? Wong aku lagi macake jam 8 lho kowe kok kene bar medong telo kok rene ku piye? Apa? Apa tak silai alisku? Kowe masak jam piro, Mang? Jam 09.00. Jare jam 8 kok. Wis salam dagelan murah. Tak ambisi. Ora perkara murah. Tanggung. Wis ada joget yo. Joget ya. Lagunya apa lek Damin? Lagunya apa? Janjine. Ya oke. Coba tikir, Bro. Kali janjine budek iki kok. Ini janjine oke. Nek Joko pikir wis ora iso bengi iki. Kene. Soale dawet entek. Loh, ngombe dawet kok cuk sama sama. Iya. Ibuke mersake napa, Ibu? Ki sing mlebu mang njaluk apa, Mas? Ya kan. Aja ngomong lho. Coba pikir, Mas. Gong, Eh, aku kesinggung ngene. Aku anakku atutu kok dadi wong. Lho, aku kok seragen malah ya, Pak. nggih, mengke dipun atur ya. Sampeyan adodo ke Prodadi sing ngakon sapa? Ibarat dhewe aku kan berjago. Ngono. Iki jenenge dulur awake dhewe Pak Bener. Sapa iku? Iki kan anake Pak Jiono Ketoprak Purwodadi. Edak ngono kandha. Monggo mampir anak Mas monggo. Dulure Lek Sarno. Mantak wedi aku Sarno. Ha ipene Sarni wae ya. Mas Tejo, Mas Pi menika wonten pamundutan saking dulur lanang sing ijih saking Laladan Bluro. Ngelora gong. Iki mang lara lho Bokong. Mulane langsung pres langsung aku. Mama aku ngono panas. Jenenge ketoprak iku nek bekerja lha apa cek. Lah kok lara terbo utak. Apa ngerti nak melicat tak tambahan. Ketoprak kuwi nek bekerja harus totalitas di atas panggung. Dimanapun di bawah ada beban, di atas tidak boleh dibawa. Jadi nek ngajar yo Ngajar tenang. nek ngambung yo Ngambung tenang. Iya rene tambung kowe. Wis gandrung. Gandrung apa lali janjine? Ya kali janjine diaturi. Oke. Khususnya ora kanggo anu Pak dhewe, kunjuk dumateng sedaya pamirsa masyarakat ngerang sakukuban sing mirsani siswa budaya dalu punika. durung kok. Sampeyan tuaku ndak ngono kuwi lek Cak. Iya. Aja. Sama teman. Asem e. Ben lu seger. Wong iku ndek awan bar jajan mie ayam nang gone tikungan. Asik. Loyat dong. Iya iya ibu. Iya iya. Untuk sedaya Bapak Ibu panitia, Pasu Patun, Sedang dherekaken dalu punika Bapak Jasmo, sedaya mawon panitia, Mbah Kayang Genyerang. Kita minggu sih. Ojo melu
Iku aja ganggu tunggal. Amin. Aja nesu ora iso timbuk sumet kok rekan mbok banting, Pak. Telas iya. Terus paringi ya Mas, bayaranku sing akeh. Paringi Mas Bagong. Tak lo sakake lho. Wis dirokok kurung. Iya wis ngurung aku tekokno ngono lagi ora duwe. Janjane kowe iki ning ngerang ora usah aneh-aneh kowe. Apa? Mbah. Iya, Mbak, amit, Mbak. aku dapat di Mantap, Mbak, semetan, Mbak. Kemana kowe temono? Sepisan kok diaturi lali jadine. Betul. Iki ben Cakep. jangkep. Heeh. Iki karo ngranti utawa omongane bendarane. Heeh, diaturi tembang napa Mas Bagong? Ki sing ki jumbo karo kahanan Apa iku? pamurutane Pak Rambu. Apa? Sido Mukti. Tayuban. Ya. Tembang tayub gendinge Sida Mukti kunjuk sesepuh bini sepuh masyarakat Ngerang sakukuban. Nah, ora ketinggalan Bapak Ibu panitia penyelenggara Hol Mbah Nyai Ageng Ngerang. Ugi seluruh lapisan masyarakat Yantun Ngerang muga-muga sapungkurine bali awake dhewe pinaringan kabejan raharjan ugi kamukten. Amin. Tinebina saking bilahi cinaketa saking rejeki. Amin. Ya kanca-kanca siswa laras wonten Sida Mukti. Mulai, Mak. Mulai. Maem ta apa? Sayu. Galo. Nuwun, kula nuwun. Nggih. Sang Yaning Purlenggah kakung Suputri pandemen langen beksan tayub ingkang sampun nampi sampur wakur makan kula aturi jengkar saking papan palegahan tumuju wonten pepanggonan sampur ongkos pisan kunjuk dumateng panjenenganipun Pak Min sampur ketiga Pak Huda monggo ya
lan pradonga jerungane katon wibawa Mat yo melarat sing penting gelem karya ya Pak yo iya sapa ngerti sok ben sakukur awake dhewe melek ning gone ngerang kedunungan rejeki amin wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tenan bondo aja kemlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe dijauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegiwa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon marane yen bengi rembulan jeneng kaya ngene rasane tresno tenanan kok anggap sering srengenge mulon parane yen bengi yen bengi rembulan jenenge tempe esuk tempe sorene ati jele tresnamu tresnamu mong abang-abang lambe Pak Lentek sepisan malih kula aturaken katur para pamirsa langkung-langkung wabil khususon piantun ngerang ya wis kersa nimbali awake dhewe sak kanca siswa budaya Ya. lumantar panjenenganipun Bapak Panitia kathah lepatipun sak rencang uga sak kanca awake dhewe siswa budaya anggenipun ngaturaken pasugata siang saha dalu punika nyadong duka ingkang kathah merga awak dhewe manungsa lumrah jalma sak wantah akeh luput lan salah pakaryane ditutupne dirampungne